rada grogi, Run. Aku lanyaran. Sing duwe lagi tuku kare. Lemon tea ya. Nah, keporo keh wae kan seger. Kelegen kok Mbak Iris manis kok. Iya, yang penting aja grogi, kok rasanya enggak enak. Ini bakule rapal regane iki wis nobat ke wong. Wis bakule anyaran. Rasane enak ora ki nggo. Bakule pucukan karamel. Karamel kidule. Nah, cicipi, Mbak. Udah ra enak. Tun sentun. Ora enak rasa bayar. Bakule lagi madang pocokan. Enak ora? Nah, tambahi gen legi. Bakule pocokan iki. Batine marurun karo sing duwe. YouTube lho Mas. Ken viral kowe bakul karamel.